Soalnya kok mangan sego goreng ki enak Pal ya. Kowe iki ngopo kok ngalamun? Iki lho aku ki kok angine sepoi-sepoi. Bayangke sego goreng ki ketoke enak. Yalah, mergo sego goreng mbok liwangi nglamun. Ya wis aku tak metu tuku. Iya kono tukokno sing ning nggon biasane ya, cedhek perhutane kono. Selaudan yo mendung kaya angine ngono. Ya Ya wis. nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, sego gorenge ben rak nglamun ae. Mantap ki. Tumben kok cepet men. Ora antri mek siji tok, makane kan cepet ah. Pantesan cepet. Wis ayo yang dimangan masalah pengen pol kok. Iki sego gorengnya sing tak pengen ya guys ya, iki wis jam 09.00 pre-diet saya tak bukain langsung. Nah, eksekusi dan iki ono kerupuk. Dan ini nasi gorengnya. Sini. Tak delok iki lho. Ono acare, guys. Mecer ora. Iki sego goreng apa ya? Madiun apa ngono sopo. Iki sego goreng favorit ya. Tempatnya itu ada di Pengkokan Perhutani yang jalan satu arah. Wis harganya enak, rasanya worth it. Nah iki lho acara yo akeh guys. Ini deloken. Wis aja ngomong ae. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Nah, ini acara wortel karo timun. Habis ya, aku tak langsung ya.